Pondok Pangkara swaring bumi langit Keteringgang harga kadya ngestrenana Bathara Guru iki Kakang Ismaya ya aku pancen niat ngadepi kowe Manikmaya Guru yen nitik saka tembungmu sing unine kowe menehi pangapura marang Pandhawa kuwi mau mertelakake menawa gagari kayiwangan mau jebul durung bisa ngelingke tumindakmu kang salah kowe Manikmaya yen pancen kowe kuwi dewa isih duwe rasa pangrasa kudune sing kowe ngucap kaya ngono kuwi sing salah dudu Pandhawa sing salah kuwi ya dapurmu dhewe iki Manikmaya kowe mbok aja banget olehmu nyalah gunakake wewenangmu dumeh